Mbakmu wis ngono iku, Jeng. Lah aku gak ada duit, aku dosen. Sakene riko Cak Mun. Bali aja menggok ae ta lah, duit gak entek. Jane enteke duduk perkara iku, Jeng. Saking mbakmu ae gentong pecah. Oh, mulai biyen Mbak ya koyo ngono Cak Mun. Riko iki sing sabar. Ayo iku, Jeng. Aku tak melu awakmu marang Jeng sementara iki. Mbok, kok suwe temen sih? Lah mau cepetan. Apa maneh sih apa maneh kon iku? Iki lho sik wis dadi ombe do. Kok iso apa maneh iku lho? Sing ninginane iku lho ya apa? Alah Gusti Allah pangeran, yo lali aku nduk. Lah kok iso lali iku lho? Terus itu ya apa? Nemu event apa Riko? Yo isik ta lah nduk, aku tak rokokan dhisik. Lah ono kopine kan rokok ya gak iso mikir mbokne iki nduk. Duh, rokok-rokok tok ae Riko iki. Terus iko lho sing aku njaluk tolong iku lho ya apa? Lah yo aku ngipi wingi sore iku lho kok dadi kok aneh temen Lah ame apa sih, Mbok? Lah yo aku ndek eventku iku lho ndek jero event iku kok ketok blimbing mulu. Ketok mulus ngono Terus, lek ngipi blembeng ngono iku artine apa, Mbok? Ya mbok lah wong ndek eventku ku yo ketok blimbing mulu, tak tiling-tiling maneh yo koyo jambu mente lho. Terus iku alamate apa, Mbok? Aduh yo mbu yo nyoba onduk yo njajalo dhisik lek pas kelon-kelonan ambek bojone iku. Lampune aja dipateni nyoba padhang ngono lho. Apa Mbok kok gak oleh dipateni? Wis ta landuk nuruto aku. Kok awakmu lak wis nemu dalane dhewe tangkuk ro dhewe kondo. Wis iku lho wedange diombe. Ya wis Mbok, aku ya matur suwun. Lek ngono iki lho ya, ge tuku rokok dhewe engko. Aduh aku gak usah ninginian wis Wis ta lah Mbok, iki ngono ge syarat tok, ge kemandian. Oh ya tak tampa ya, Nduk. Iya. Oh iya, Nduk. Engko lek Gimon gak gelem madangi lampu, Nduk, lek pas leye-leye ku senterono, Nduk. Lah apane sih Mbok sing disenteri iku? Ya cucak rawone iku lho, Nduk, disenteri. Ya wis Mbok, lek ngono aku tak mulih, aku matur suwun ya. Yo, Nak. Yo wis. Lho, Dok, kan omah kon. Gak wis Mbok, aku selak ngetasi kumbaan, lah wis mendung ini. Iya wis. Gak mampir temenan ta kon? Iya wis Mbok, engko ae sore-sore tak rono iki selak udan. Oh, iya wis, Nak. Ana apa ngono, Nah? Mesti kok dungaren rene. Yang golek-golekno awake iku lho, Bek, mrene. Lah apa maneh ngono, Nah? Wong sembarang kali arek iku ya wis kecukupan. Ya kecukupan, Bek, lek masalah dunya brono. Tapi Gimun ambek Miske iku kumpul pirang-pirang tahun ora iso duwe anak, Bek. Kapakula pekati aku ra pekuti meraku bada manggis budaya. Kang Don, dipacul lagi. Kak, cucupen ae jam. Aduh. Lah kapan mari ini lagi dicucup. Enae kon iku kencrong kaya apa jam? Ya dipacul kok sik takon. Ya Riko sing belos, uga pacule kene kok. Pacule kok ndek ndi? Kok ngok temen arek iki. Ndek Pande kono lho jam. Ndek Pande, aku gak duwe dhuwit tak ngojek. Ya glundungo lah kenek jam. Aku dudu banmu kating glondong Kang Don. Ya ngono iku lho jam, lek bodoh di mes, lemu ndek utek. Belos, ora Kang Don, gak tau tak mes utekku iki. Kowe kuli ngene 5 wis do mati ngadeg awake kene. Ndek pondok iku lho jam pacule. Ngono Kang Don. Pondok pacule ndek ndi? Untung ae jenengmu iki Jamat.
kok tamat sida modar awake kene. Apa ayo nah? Gimana ambek mistiku kok angel temen doyanan. Aduh lek delok nang event kuwi ku Be, koyoke teko lanange Be lek wis ke iku Be. Lah kok iso nah? Kali Gimon iku ndek-ndek yo anake yo pating tlecek. Wong arek iku senengane yo ngendhok blara. Tapi iya sih Be yo. Apa tak teko misti dhewe sing mandul iku Be? Lah ngawur ae kon iku. Lah Raden sakmono gedene iku anake sapa lek kudu anake Misti? Tapi iya sih Bik yo. Lek ndelok nang eventku iku matlamat Bik yo, tak delok iku manuk duduk manuk Bik. Tak cedheki kok ketok blimbing wulu Bik aku Bik. Aduh. Yo jelas teko lanange lek iki nah. Jarine wong biyen iku lek impen ketok blimbing wulu iku tutak rawane nah. Lah mosok tak Gimon iku pelo yo nah. Aduh yo cok sampe Bik, wong jenenge arek iku sik enom Bik. Arek sik doyan-doyane sik tolno-tole nang kono ambe saken lek gawe anak, Bik. Ya muga-muga arek loro iku nang ketemu dalane ayo nah. Ya iya, Bik. Oh iya, Bik. Lari kok manglo katene nandi, Bik. Ya saking rene aku kate njaluk brambang kon. Oh, nek pawon golek-golek ana dhewe, Bik iku. Oh iya. Tak golekane sik ya. Ya sak lom tak krusuk, Bik, lara duwe lengo mang. Alhamdulillah, tepak rokok-rokok gak duwe nemu rezeki. Ancen nek Gimon mubarek ku karepe gak oleh susah. Lah mari kapesan ngene nemu rezeki. Ana uwong Leo. Sopo rutuy. Jenasi kebeneran temenan. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, kok mlayu? Aduh. Mosok wong blater nemu duwe nek Joko. Tibake kon tas nggih jebakan nek kene. Aku kok ora niat jebak Riko, Jamun. Aku niat jebak wong sing arepan. Dadane tepak Riko. Berarti Riko ya arepan. Arepan patakmu wah. Salawak sumpek-sumpek ngene, ono ae sing kon lakoni. Jangkrik. Wadah, coba kena kasare to, Jamun. Lah jariku timbangane nganggur. Aku ngetes imane wong, dadane Riko gak diiman. Iman-iman kakikmu wah. Lah kon iku ora nyambut gawe ta, yamen kok bebetan. Padahal gurung waras ae. Prei sih, Jamun. Aku kate fokus nang ibadahku. Oh, bener kon nek ngono ku. Barek kon nyambut gawe terus kate kon kekno sapa. Lah terus wedhen nyambut gawe ambek sapa iki? Ya dhewe paling, Jamun. Wong Riko ya gak enyang ngono. Oh, ya babal ngono Sul. Kon nek melu aku malah Nul, dilu ae timbangane nganggur. Wah, gak bisa, Jamun. Aku kate nang Tegal, pamitan nang Cak Wedon. Lah ngono ae kon pamitan barang, Hul. Ya iya ta, Jamun. Wong saiki Cak Wedon iku atasanku. Aku wedi dipecat lek gak pamitan. Oh iya sih. Aku pamit no pisan, Hul. Waran aku sik ono kepetung. Oke wis. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali
Ning gunung tak jadongi saka jagung yen mendung tak sili caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang kene padha lara lapa iki lek aku mbothok tempe karo tahu tok ya kurang sedep. Tak gorekno simbukan ae lek nang Tegalan. Barek tole ya mari mangan ae kok ndeme mbakne. Dadi aku ora gopo-gopo wis lek gawe lawuhan. Oh iya wis. Iki dipepe dhisik ae godhonge, alum. Jalur dure panci lah kenek ah. Camat nang muncul di ndi? Kok gak ono niku. Aduh. Lah kok iso ono ndek pondok ae mulai mang. Lah gendeng ta ya apa? Itu tok nyambune. Jam. Kon niku lho lapo denger-denger dek kene iki. Dijoko apa col iki Kang Don? Ya iya, Jam. Masa dikeprokne cengelmu? Aduh, jahatnya rek. Lah sing ngendi iki werna lurung ini? Aduh, Jam. Jukun salah siji lah kenek ta iku. Lah iya sing ndi Kang Don? Ya sakarepmu, Jam. Dijoko saiki ya Kang Don. Gak, ngenteni ono graono sengenge kono lho, Jam. Lha peteng Kang Don, lek ono graono sengenge gak ketok. Belos riko iku. Joko niku sing belos. Nek sampe pacul iki gak nangkon gomu garono, iki tak pendem kon nek kene. Waduh jahat, ngacak medon rek. Asli jahat sekali. Umpama sliramu sagar melati aku kumbiangi Damsari. Umpama sliramu marge wong manis tak terus kabeh rek. Ini ditinggal bojone mul iki. Moro karu-karuan kabeh. Apa, Nak? Nyapu tari kok, Mbok? Enggak, Le, kom-kom, Le. Lamun wis ro nyapu kok ditakoni, Nak, kon niku. Kate nandi sik genahe, Nak? Ya biasa, Mbok. Kate budal jenis. Aduh, cek moncole rek ponakanku situ iki. Kon kate layangan ta sakingan, Le. Ojo biasa layangan, Nak. Wong layangan iku bangsat, Nak. Loh, kok iso bangsat ya, Mbok? Wong aku ya meneng. Lah iya, Cung, bangsat iku slogane, Cung. Motone abang gorokane asat. Iku jenenge bangsat, Cung. Alah, kae terus aku, Mbok. Berarti Riko bangsat ya, Mbok? Lah kok iso bangsat pisan sih, Nak, mboke, Nak? Lah iku sih, Mbok, den dhuwure mripate Riko abang-abang. Iki ngono duduk bangsat, Nak, iki sido, Nak. Sido, mboke sidoan, Nak. Oh, teledu ta, Mbok? Teledu apane sih, Nak? Sido, Nak. Iya wis Nak layang ngono, Nak. Biyen niku ana unen-unen, Cung. Semakin dukur layanganmu, semakin akeh musuhmu, Nak, yo.
cek duwe ilmu. Ya Mas ya soge besok ngono, Nak. Semakin kon soge duwe pangkat, duwe derajat, akeh sing kate medhot awakmu, Nak. Ya wis budal Ti. Oh iya, Mbok, matur suwun motivasine. Ya Nak, sing dhuwur Nak lek layangan Nak ya. Nggih, Cek Mbok. ero musune Nak ya. Aku nangis mulai mangkok gak metu elone. Musuhku udah kayak hidup. Napa ari kok Cak Mun kok nangis dek kene? Diusir aku jeng mbakmu. Lah opo ngono Cak Mun kok sampe diusir? Mbakmu wis ngono iku jeng, lah aku gak ada duit aku diusir. Sak keniri kok Cak Mun. Balik aja menggok ae ta lah, duwite gak entek. Jane enteke duduk perkara iku jeng, saking mbakmu ae gentong pecah. Oh, mulai biyen Mbak ya koyo ngono Cak Mun. Riko iki sing sabar. Ayo iku jeng, aku tak melu awakmu marang jeng sementara iki. Lah melok ya opo sih Cak Mun? Ya aku tak turun nang omahmu jeng. Wis ora golek molo Cak Mun. Sudah diterancam aku nang Mbak. Wis ta jeng, gak kira ero mesti. Aku metu cendelo ya iso. Wis gak usah Cak Mun, timbang dadi masalah. Dah, ya wis jeng. Lek ngono kon gak ada simpenan duit aja titik ae. Lah simpenan opo sih Cak Mun? Lah wong iki lho blonjo aku utang nang Bu ya. Duh, sakene kon jeng kok duitku akeh kon tak kei tok. Opo sih Cak Mun? Ya jeng, kok bengi tak rono ya. Romo wis ora golek borok aku. Duh. Kok becik temen awake iki rek, wis kadung apes koyo ngene. Jeng, Lah ngene iki lho, Kol. Ae dibedoli, cek gak nyumbrai sikil. Ya cepet. Caper, gak kuat caper. Lah tekku kok enteng sikil, kali ya gede. Iki paling kejeran caper mancep pe. Wah, gak teyeng kan iki, Kol. Minggir ae tak bedole. Iya caper. Bismillahirrahmanirrahim. Ketipu nih. Wah, dorong-dorong kan wis ngakali aku, Kul. Ya maaf dah caper. Loh, kapal caper, kapal jak duwe Ade kapal jak duwe Kon nek keliru njak dek nang kapal dirutui bom riji kon, Kul. Lah mosok kapal go bom caper. Yo lek. Duh, gak penak cemerek japane. Wo, wis layangan iku lho kang ngono. Suwe-suwe dolenan wong loro yang blenger ya, Kul. Lebih melenger maneh caper. Lek ndelok raine Riko. Wah, lek kon blenger nang aku kate dinan ambek sapa kon lek ambek aku. Ya maneng omah caper PS-an BHP-an. Ya permainan ngono iku lho, Kul. Sing garai bundel nang utek. Lah kok iso caper? Ya iso. Wong bendinane pikirane disani PS ambek HP antok. Ya malah gak duwe pengalaman ta. Lek pengalaman delok timba YouTube lak padha ae ya caper. Wah, lah kon ngandalno YouTube tok ae, Kul. Ya sesat. Belajar iku langsung di lapangan ae, Kul. Lek awake wis gede, iso diceritakno. Wes, ora kate cerita pengalaman tok ae caper. Lek atasane pengalaman pahit aja caper. Lek pahit utawa legine pengalaman iku, Kul, tergantung sing menikmati. Tapi lek sing diwasno pean tok ae ya pahit caper. Duh,
Wis uwo kabeh rek, brokoli iku. Lah jamat iku lapo sih? Macul kok iso munyer-munyer tok ngono. Jam, kok niku kena puter geleng ta ya apa kok munyer-munyer tok? Lah nek kene lateng tok lho Kang Don. Golekno papan sing rada padang aku. Lah kon nek kepengin padang ya nang lapangan poli kono, Jam. Jenenge ndek alas iki ya lateng tok ya apa kon niku. Lah terus ya apa iki? Ya babatano dhisik lah kenek ta Jam, cek rada padang. Kak Don. Oi. Aduh. Lo. Lah kok niki diuber apa sih, Hul? Keserimpet sarung Cak Don. Barek kon yaene ya sarungan. Apa kon kok gak nyambut gawe? Sementara iki tak preisik Cak Don. Aku kate fokus nang ibadahku. Oh, kate ngatur ibadah tok gak nyambut gawe. Yo gak nguntal kon. Yo gak seterusnya Cak Don. Mek sementara iki tok, sakwene demi jek sayang nang aku. Oh, ya wis sak karepmu. Tapi lek kon sampai lebih teko seminggu iki, tak pecat kon. Gak Cak Don. Mek 3 dino paling, sakwene poso putih lho. Lah wong prene kaya ledok ngono kate poso mute. Ya gak mempan, Ul. Dah. Kon iku karo nyambut gawe kono lho, Jam. Aja melok-melok. Iya, tompel iku. Melok kerja ta Cak Don? Iya, mulai mang. Kon lek gak niat tak ganti jamat. Iya Cak Don. Aku mek 3 dino iki tok ae. Ya wis, pokok lebih teko iku kon tak pecat. Iya, nyilang duwe sih aku. Wis, gak. Kon ben nyambut gawe baru tak sili. Poso ireng ae, Hul. Gak cocok lek poso mute. Mo, aku kate poso tompel. Penak gak ono bukae. Aduh, bales ledok rek. Matane pitau.